Ayo Mbak Agnes. Ya. Apa ndak di Mbak Agnes iki supaya ngancani Mbak Elisa. Mengko Mbak Orisa kuwi mengko minangkani pamundutan sing entek mau Pak Baki karo Pak Zuer. Ya. Iki ya uga ana pamundutan meneh saka panjenengane Pak Jarwo. Pak Jarwo. Oh iya, halo Pak Jarwo Bogor. Mlebu penggemar awake dhewe. Keparen transfer ning ora keparen disebutke ning derek kentun donga kagem ibu sedunge. Ya bejaku ki sa. Oh iya, langsung buat Pak Getraja wong ya iso nomas janu Mas Mantri. Iya, iya matur nuwun. Adikku Mas Dandun saka Gedong Kuning karo Mbak Titi. Ya keparen rawuh. Ayo Mbak Elisa dikancani Mbak Elisa. Mbak Agnes. Mbak Agnes kok. Iya, atok sepot ya apa? Tak sepotane nganggo apa ya? Terus do surawi loko kaya buta sing ora pasti jongko kejanya mengambak boyo sepot-sepot tanita sih yang ini ki mosok sing metu Agnes kok sepote kaya buta sing wergil. Mosok kowe kaya buta, Pak? Ya ki ming cakepan sinom kok ki mau ora apa-apa. Oh, tak kira kaya buta. Ora, kaya widodari nek sampeyan ki. Oh, siapa? Nah. Dari Dorgo padha wae. Ora. Memanikku ya nek ya ngancani Mbak Elisa. Pak Gatan iki nggih Pak Narpo anu sampun. Oh, Mas Narpo anu Kebumen uga kepareng rawuh. Mas Sunarpo Gondo Prayitno ugi rawuh. Matur sembah nuwun. Wis diberkahi karo sedulur-sedulur dalan. Langsung wae kok le kancane iki bengi iki pokoke mbothok sinden pokoke. Oke, siap. Ya. Wis ben rembugan dhisik. Memanikmu. Adate saka apa? Oh, saka vokal. Oh, sekolah vokal wae Mbak Lisa mengko ben tututi mburi. Dari Lika aja. Oh, dari Lika Liku Lakalantas yo.